nyawijiku molong dampyak dampyak kumregut lampah binarung krapyak wah tangak gade ku melar ngebegi sora ing gumuruh. Porotan tomo lumasono magidok diosok siok go baris gendero prang tanda was kumitir kumolong mencoro mawuran kumuru suarani tan ono watyo ikan katitir sedoyo piranti ucak cut kumbrekut gendero pratanda was kumitir kumolong mencoro mawuran kumuru suarane tan ono watyo ikan katijir sedoyo pirati kumrekut lelampai Eyang Gar Sri Kandi Sri Kandi Rama Saputra Adi gendera perang Pandawa sumitir kumolong mencoro mawuran kumuru suarane tan ono wadyo ikan katijir sedoyo piranti kumuru ayo ngen loh sayo sayo oh ya ayo ah ha eh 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 oh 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 oh ya yo yo yeah yo yo ah ah oh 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 yo ay yeah iki anake sapa dur alang di duka mas ayo geng awas lo
pancen ayu ayu der. Nggih, Pak. Pancen ayu ayu. Wah, iya. Aja lali karo GPS Duk. Ayo Duk, kaya mesem e. Dela dela. Ayo mesem Duk. Yo. Krimping krimping. Kudale prajurit kudo wis agem prang maju terus ning pelagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa pacot samadiman ambirana ta benawa. Yang berdali Rama Saputra Adi was anggem prang maju terus ning palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa pecut samadiman pranyata nitenturangga. Ayo lo Agatha. Yo, yo. Masih bersama Rama Saputra Adi. Yo, yo, yo. Krimping krimping budale prajurit kuda wis anggem prang lumayu nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa pecut samandiman ambrana denawa. Awas lo thank you.
cinta padamu orang ngira yen wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadi bakal tak lakoni thank you.
sopo bisa aranono iki jenenge opo aduh enak rasane lagi gurih tinulak klopo abang ijo warnane soko pohong asale ora wurung yen mong sombong pelanggang pelanggo bisa aran nono kui jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tinulat klopo abang ijo warnane soko pohong asale ora wurung yen domblong mung plenggang plenggong